Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa 'ada alaina min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kibru utawi iki iku nerangake sifat sombong. Al-kibru utawi iki iku nerangake sifat sombong. Huwa utawi al-kibru iku antarfa'a iku ing yen to kumo luhur sapa sira utawa ngluhurake sapa sira nafsaka ing awak dhewe sira ala ikhwatika ing atase dulur sira wa tata'adzuma lan ngrasa agung sapa sira wa tata'adzuma lan ngrasa agung sapa sira alaihim ing atase ikhwanika wa tara lan ningali sapa sira annarut bataka ing satemene pangkat sira pokorut batil muallimina iku ing dalem sak dhuwure pangkate pira-pira wong kang mulang wa fadlaka lan kautaman sira iku kotwasala iku teman-teman tumeka apa fadlaka ila hadin nihayati iku tumeka maring katok-katoke wates patukhotaba mongko ngomongi sapa sira ikhwanika ing pira-pira dulur sira bil ghalzati kelawan kasar wal fadhadhati lan keras wa ta'jubalan gawok sapa sira binafsika kelawan awak dhewe sira wa taktaru lan kabujuk sapa sira bihalika kelawan tingkah sira jadi sombong ini ya menjelaskan tentang sombong. Sombong itu bagaimana? Sombong itu merasa dirinya lebih tinggi dari orang lain, merasa dirinya lebih baik daripada temannya, itu namanya sombong. Wa ta'adzuma alaihim wa tara anna rutbataka fawqa rutbatil muallimin, dan dia merasa lebih, pokoknya merasa lebih dari orang lain, lebih pinter, lebih lebih pengalaman, lebih tinggi derajatnya, itu namanya sombong. Jadi jangan pernah sekali-kali mempunyai rasa lebih baik dari orang lain. Karena sesungguhnya kita itu enggak tahu diri kita itu apakah lebih baik dari orang lain. Meskipun kelihatannya secara zahir kasat mata itu kita seolah-olah itu lebih tinggi dari orang lain. Tapi belum tentu di hadapan Allah Subhanahu wa taala itu kita lebih tinggi dari orang tersebut. Makanya kita dilarang untuk mempunyai sifat sombong. Iblis dulu itu sebelum menjadi iblis itu adalah malaikat. Ya. Iblis itu dulunya itu malaikat. Dia pernah ibadah selama 1000 tahun iblis. Iblis itu pernah ibadah 1000 tahun. Sampean somben paling ibadah nontonnya paling pira urip 20 tahun, 70 tahun. Tapi iblis itu pernah ibadah ribuan tahun. Gara-gara sombong iblis kemudian dilaknat Allah menjadi iblis. Jadi setan. Itu gara-gara sombong. Sombongnya kenapa? Ketika Allah menciptakan Nabi Adam, iblis disuruh hormat kepada Nabi Adam. Iblis tidak karena apa? Dia merasa lebih baik daripada Nabi Adam. Nabi Adam baru diciptakan, yang iblis itu merasa dirinya sudah ibadah 1000 tahun kok disuruh menghormati Adam. Makanya dia sombong. Karena sombong itu akhirnya dia melanggar perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Berarti dari situ dapat kita simpulkan, wong ibadah 1000 tahun saja gara-gara sombong itu bisa menjadi iblis, apalagi kita ibadah kita berapa?
sholat kita berapa, pahala yang kita kumpulkan berapa. Makanya kita tidak pantas manusia itu sombong. Mudharul kibri utawi iki iku nerangaken bahayane sombong. Bahayanya sombong itu bagaimana? Innal kibra satemene sombong iku yaksabu iku bisa nekake apa al-kibr al-mukta ing bendone pangeran. Karena sombong itu bisa mendatangkan marahnya Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak boleh hamba itu sombong. Yang boleh pantas sombong itu cuma Allah Subhanahu wa taala, karena Allah itu yang menciptakan segalanya. Makanya kalau ada orang kok kemudian merasa pinter, merasa kuat, itu enggak pantas. Ya. Enggak boleh. Wa yamna'u lan iso nyegah apa al-kibri minat ta'allufi saking asih-asian wa mahabbatin nasilan demen menungso. Dan sombong itu juga bisa menyebabkan orang itu tidak bisa saling menyayangi. Peneroh koncone sombong ini mesti mangkel, enggak mungkin bisa rukun dengan orang yang sombong. Mesti greget-greget kan gitu. Wahtiramihim liman yattasifu bihi wahtiramihim lan uliye mulyaake annas liman maring wong yattasifu kang persifatan sapa man bihim kelawan al-kibri. Dan tidak mungkin orang yang sombong itu akan dimuliakan oleh manusia. Tidak mungkin manusia, orang-orang itu suka dengan orang-orang yang sombong, malah akan menambah musuh orang sombong. Tidak disukai oleh banyak orang. Wa yujibu lan netepake apa apa al kibra sombong iku mau attifaqahum ing mufakate anas ala adzau ing atase nglarakake man. Justru karena orang itu sombong, maka akan menyebabkan orang lain itu bersepakat untuk membuat dia menderita. Jadi diceng wong gitu. Berarti enggak ada bagusnya sombong itu. Wa idlalihi lan ngesorake man wa tahkirihi lan nginoman wa ihanati lan tegese nginoman, ngrendahake man. Wa hirmanihi lan ngaling-alingi man min kulli khairin saking saben-saben kebagusan. Wa fadlin lan keutamaan wa syarafin lan kamulyan. Karena sombong itu juga bisa menghalang-halangi orang dari setiap kebaikan, keutamaan dan kemuliaan. Fal ajab mongko utawi gawa kulal ajab kelawan kulul ajab yos gawa mimman saking wong yatasifu kang bersifatan apa man bil kibri kelawan gumedhe utawa sombong. Sungguh mengherankan kalau begitu masih ada orang yang sombong. Padahal sifat sombong itu tidak ada yang menguntungkan sama sekali. Ma'annau semertane sak temene man iku lawin sofa. Lamuno insab sapa man taro mongko ningali sapa man ana amrau sak temene perkarane man iku nutfatun iku nutfah. Mudhirratun kang gilani kang jemberi wa akhiruhu utawi akhire man iku jifatun iku nanah qadratun kang kidharatun kang jemberi ngregeti. Jadi manusia itu enggak pantas sombong, itu ya enggak boleh, enggak pantas, karena kita itu nantinya juga semuanya akan mati, meninggal dunia. Kalau sudah meninggal dunia pasti semuanya akan menjadi jifah, menjadi nanah di dalam kubur, kemudian dimakan oleh belatung-belatung. Dan itu pasti akan terjadi. Kita itu tidak mungkin terhindar dari itu. Kita semuanya nanti pasti akan mati, menjadi nanah, menjadi bangkai, dan bangkai itu nanti akan dimakan belatung. Setelah dimakan belatung akan musnah. Makanya enggak ada yang bisa disombongkan sebetulnya kalau kita mau berpikir seperti itu. Qala syair, qala dawu asyairu sapa syair, ajibtu gawa sapa ingsun min mujibin saking wong kang gawang-gawake bisuratihi kelawan
rupane man. Saya sungguh heran dengan orang yang mengherankan, yang heran dengan yang mengherankan wajahnya. Orang yang sombong karena dia tampan atau cantik gitu. Wa kana bil amsi wa kana lan ana sapa man bil amsi ing dalem sesuk nutfatan bil amsi ing dalem wingi nutfatan iku rupa nutfah maziratun kang gilani. Wa fi ghadin lan ing dalem sesuk bada husni surati ing dalem sawise baguse rupane man yasiru dadi sapa man fil lahdi ing dalem luang lahat jifatan ing nanah qadiratan kang jemberi. Maka sungguh saya heran dengan orang yang menyombongkan dirinya, menyombongkan ketampanannya. Dia tidak ingat kalau besok nanti dia akan mati, meninggal dunia, lalu menjadi bangkai, menjadi nanah, kemudian menjadi makanan belatung-belatung. Wa iyyaka ayyahmilaka alal kibri, wa iyyaka lan rumong ngreksa sira ayyahmila. Ayyahmila yen to gugum, yen to lumaku ing sira alal kibari wa iyyaka lan ngreksa sira ayah milayen to lumaku ka ing sira alal kibari ing atase sombong, maka jagalah dirimu jangan sampai kamu sombong. Alal kibari uluwi yadika ing atase gedene luhure tangan sira atau kekuasaan sira wa nufudhu amrika lan lestarine perkara sira wa kathru madhikhina lan akeh wong kang muji laka maring sira. Maka kamu jangan sampai terlena dengan pujian orang lain sehingga kamu merasa orang yang lebih baik dari orang lain. Wal mutamallikina lan wong kang padha manut ilaika maring sira. Apalagi seorang pejabat bos yang punya anak buah kemudian dia merasa lebih baik dari orang lain. Jangan sampai kamu tertipu dengan kedudukan yang seperti itu. Qala syair, qala dawuh sapa syairu sapa syair ya jahilan warrahu ifratu madhihi. Ya jahilan wong kang padha bodho. Warra bujuk ing jahil ifratu madhihi apa ifrote mbang saake wong kang ngelem ing jahil. Wahai orang-orang yang bodoh, jangan sampai kamu tertipu dengan pujian orang lain ya. Wong iku biasane nek dilem iku mesti rumangsa apik. Cah kok pintere, cah kok gantenge ngono. Cah kok sregepe ngono. Mesti atine seneng nek dilem. Nek awamu seneng mesti punya rasa sombong akhirnya. Rumangsa luwih apik daripada kanca-kancane. Maka jangan sampai kamu itu tertipu dengan pujian orang lain. La yagliban ojo menangake temen sira jahalaman atroka ing bodhone wong atra kang anyar teka ka ing sira ilmu ka apa ilmu sira bi kelawan man. Asna ngelem sapa man wa qala lan dawuh bila ilmin wa qala lan ngomong sapa man bila ilmin kelawan tanpa ilmu ahata ngliputi bihik ing man wa anta utawi sira aklab iku luwih ngerti bil mahsuli kelawan perkara kang den hasilake min riyabi saking kemamangane man. Balaut balik baliyo sira nafsaka ing awake sira al ausofa ing pira-pira sifat al mamduhata kang den puji wal afalan pira-pira penggawean allatifata kang lembut biqot in nadri kelawan megot ningali anil madhi saking pangelem wadzamilan lan apa iku paidu. Fa inna dzalika mungko satemene mengkono auda nafsaka yujibu iku iso ndadekno tepake apa dzalik ziyadata syarafika ing tambahe kamulyan sira wa kamala itibaraka lan sampurnane
iktibar sira. Tepo tulodo sira. Jadi kita dalam melakukan sesuatu tidak boleh kemudian kita melihat pujian orang lain atau ejekan orang lain. Kita tetap harus melakukan sesuatu dengan ilmu, dengan rendah hati. Tidak boleh terbuai dengan pujian. Karena kalau kita merasa lebih baik karena dipuji, maka itu bisa merusak sifat kita. Akan tumbuh sifat sombong. Kalau bisa begitu mempertahankan seperti itu, maka ziyadata syaraf yujibu ziyadata syarafika. Maka kemuliaanmu akan bertambah wa kamala itibarika. At-tahaffudzu 'alal jismi. Utawi iki ku nerangaken ngreksa 'alal jismi ing atase awak, menjaga diri sendiri. Judulnya. At-tahaffudz utawi iki ku ngreksa 'alal jismi ing atase awak. Inna muhafadzataka saat temene uli ngreksa sira ala sihati jismika ing atase sehate awak sira ahamun iku luwih utama luwih penting ahamu syai'in iku luwih penting-pentinge suci-wiji yajibu kang wajib alika ing atase sira muraatuhu apa ngreksa al jism. Sesungguhnya menjaga kesehatan badan kita itu termasuk sesuatu yang paling penting di antara sesuatu yang lain yang patut kita jaga. Iz biduni sihatil jismi. Kenapa seperti itu? Krono saat temene kelawan tanpa sehate awak, tahtalu bakal cacat an-nidhamu apa runtutane maisyatika apa runtutane penggawean sira. Karena kalau jika kita tidak sehat, badan kita tidak sehat, maka akan bisa merusak segala urusan. Fala yanha mongko ora nyegah fala yanhau mongko ora enak laka kedue sira aklun apa mangan wala syarabun lan ora ngombe wala naumun lan ora enak apa turu wala rohatun lan ora enak apa ngasor. Karena kalau diri kita nanti sakit, maka kita pasti tidak akan enak makan, tidak enak minum, tidak enak tidur dan tidak bisa istirahat. Fal jismu mongko utawi awak lahu kedue man alaika fal jismu mongko utawi jism alaika ing lahu kedue jismika alaika ing atas rohuku niku hak yalzamu kang wajib ka ing sira apa ayu adi apa yen nekani sapa sira ha ing hak lahu maring jism. Karena sesungguhnya menjaga badan itu adalah haknya badan, hak kita, kewajiban kita terhadap tubuh kita. Makanya tubuh kita harus kita jaga. Itu bagian dari kewajiban kita sebagai manusia makhluk hidup untuk menjaga badan kita agar tetap sehat. Al-hukuk utawi pira-pira hak al-wajibati kang wajib lil jismi maring awak. Apa hak-haknya badan kita yang harus kita penuhi? Iya utawi al-hukuku al-wajibah antu dawi maiku yen to nglanggengake sira ala nadhafati ing atase bersih al-jism. Salah satu haknya badan kita adalah kita harus selalu membersihkan tubuh kita dengan cara mandi. Minal wasahi saking reget wal qadari lan kotoran wa nadhafati lan bersihake to amika panganan sira wa syarabika lan ombenan sira wa maskanika lan omah sira wa malbasikalan pakaian sira ma'astimali riyadhah sumrtane nglakoni riyadhah latihan al-jasasiyati kang bangsa raga. Jadi haknya jism badan kita yang harus kita penuhi adalah menjaga kebersihannya. Makanya mandi itu kalau diniati ibadah itu dapat pahala. Sampai nek mandi itu harus diniati apa? An-nadhafah, bersih awak sangka kotoran lan najis. Ya kalau mandi itu baca bismillah diniati membersihkan badan dari kotoran dan najis. Nanti akan dapat pahala meskipun mandi.
menjaga kebersihan badan, makanan, minuman, tempat tinggal, pakaian kita itu juga harus dijaga kebersihannya agar supaya badan kita sehat selalu. An-nadhafatul jismi, nadhafatul jismi utaiki ku nerangaken bersihake awak. Idza arata tatkala ning ngarepake sira antal abayen to dolanan sira tajlisa utawa lungguh sira yalzamu mengko wajib ayakuna apa yen to ana dalika mengkono-mengkono talab fi amakinin nadifatin ing dalam pira-pira panggonan kang suci. Kamu kalau mau bermain atau mau duduk maka wajib tempat kamu itu harus bersih. Faina mau di al-qadarah mengko satemene panggonan kang kotor tujibu iku iso marekake ittisakha badanika ing rusoe awak sira. Karena tempat yang kotor itu bisa mengkotori badan kita juga. Wa thiyabika lan lambi sira, baju kita juga bisa kotor. Kaya siru mongko dadi al jismu apa awake ing dalem mengkono-mengkono, ing dalem nalikane mengkono-mengkono kotor, urdotan iku den adepake lil amrodi maring pira-pira lara, lil amrodi maring pira-pira rawal ilalilan penyakit. Kalau tempat kita itu kotor, badan kita kotor, pakaian kita kotor, maka tubuh kita nanti akan menjadi tempatnya penyakit. Makanya kita disuruh menjaga kebersihan. Wa indama yashtahu lan ing dalem nalikane kuncoro bena nasi ing dalem antarane menungso anna maradaka apa satemene lara sira yusibu kang ngenani apa amru hum ing anas laweh talatu lamun campur sapa anas bika kelawan sira wa tafarruqulan pisah wa taqarrubulan parek sapa anas mingka saking sira yang firuna mongko padha lumayu sapa anas min muasyaratika saking sesrawungan sira wahtilatihim lan campure anas bika kelawan sira patasiru mongko dadi sapa sira wi uzratin iku ing dalem mencil anhum sange anas. Kalau kamu sampai kotor tubuhmu, badanmu kotor kemudian sakit, maka orang lain itu pasti akan menjauhi kamu. Jajal koncone sing ambune badhek awake, lambine badhek, itu pasti akan dijauhi teman-temannya. Ora betah koncone merek. Makanya wajib menjaga kebersihan. Wajib mandi, sikat gigi, pakai baju yang bersih. Kalau nggak bisa menjaga ini, pasti orang lain nanti akan menjauhimu, akan terkucilkan dirimu nanti. Fatasiru fi uzlatin anhum la samiro laka ora ana kang ngancani laka maring sira siwa ma kejaba perkara yu'ani kang yu'ani min alamidda yu'ani kang kangelan sapa sira hi ing min alamidai saking lorone dak penyakit wala anisalan kang ngaring-ngaring ghairu mu'anatid dawa kang saliyane kangelane nambani. Jadi kalau kamu kotor nanti sakit, orang lain tidak mau mendekat, kamu akan sulit sendiri berusaha untuk mengobati sendiri. Wa minat ta'amati lan iku setengah saking belahi al kubra kang gedhe wal musibati lan musibah al udma kang agung usulul afari apa tumibane afar lebu wal qadari lan reget wal wasakhi lan reget wal khabri lan mangsi ila aina kamaring mripat sira kaya sekutu mongko gugur mongko rontok apa syarul hadabi apa rambute idep watuh mirulan abang al ajfanu apa telapuane mata warubama alul amri warubama alu lan semong-semongso bali al amru apa perkara ila dhahabi nuri aineka maring ilange cahayane mripat sira. Salah satu musibah yang besar itu adalah apabila mata kita itu terkena kotoran. Mata kita itu jangan sampai terkena kotoran. Kalau sampai terkena kotoran dan kotoran itu membahayakan mata kita, maka bisa jadi mata ini menjadi
buta. Makanya harus dijaga betul tubuh kita itu, nikmat yang sudah diberikan Allah Subhanahu wa taala. Fala tubsiru mongko ora iso ningali sapa sira saya ane sewiji, kalau sampai buta kita tidak bisa melihat sesuatu. Fastahid mongko nemen-nemono sira kulal istihati kelawan sekabehane nemen-nemeni finadhofatin ing dalem bebersih badanika awak sira. Maka dari itu berusahalah untuk selalu bersih, membersihkan badan kita. Wa wajhika lan rai sira wa yadaika lan tangan loro sira wa ainaika lan mripat loro sira minal ghamsi saking melek wa adami dakniha wa adami dakialan ora anane ngewe ing ainaika ngucek-ngucek maksudnya ma'al mubadarah semetane mubadarah age-age bitor didzubabi kelawan nolak laler ida aja atat kalane teko apa dzub ala wajhika ing atase rai sira wa ainaika lan mripat loro sira. Al-at'imatu wa awqatul akli wallahu alam bisawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.